Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Nabi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma 'allimna ma 'allamtana warzuqna ilma wa amalan mutaqabbala. Allahumma akhrijna min dzulumatil jahli wal wahmi ila ma'rifatil ilmi min khulul syawat ila jannatil qurbat. Qala musannifu rahimakumullahu ta'ala wa bi ulumi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala kulli niyatina wa biyatil fatihah lana nabiyina wa sayyidil tabasari tabina wa ulama al-musannifin wa li kulli masyayikhina wa li ulama'ina wa li asatidatina wa li sa'iril muslimina wa muslimat sya'urillahi lana lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walam aqdi haqqal ilma in kunta kullama bada toma'un sayyartuhu li sullama walam abtadil fi hilmatil ilmi fi walam abtadil fi hilmatil ilmi muhjati li akhdu ma man lakitu li akhdu ma man lakitu lakin li akhdu ma agrisuhu izanu ajnihi dhillatan idzan fattiba'ul jali qad kana aslama walau anna ahlal ilma sanuhu sanahum la azzamu fin nufusi walau azzamuhu fin nufusi la azuma walakin ahanuhu fana wa tanasum khayyahu bil atma'i hatta tajahima walam aqdilan oranakani ingsun walam aqdilan oranakani ingsun walam aqdilan oranakani ingsun haqqal ilma ing hae ilmu hakul ilma ing hae ilmu. Oh ing kuntu bukan ing kunta. Ing kuntu lamun ana sapa ingsun. Kullama bada iku kapan-kapan katon. Kullama bada iku kapan-kapan katon. Tomaun apa sifat toma. Soyar tukang dadekake ingsun hu ing ilmu li kedue ingsun sulama ing ondo walam abdadil lan ora masrahake ingsun walam abdadil lan ora masrahake ingsun fi hilmatil ilmi fi khidmatil ilmi nggih kitab kula suwek niki wau dipun sobek putrane kula walam abtadzil fi khidmatil ilmi fi khidmatil ilmi ing dalam khidmah ilmu muhjati ing awak ingsun muhjati ing roh utawa awak ingsun li akhduma supaya ngladeni ingsun man ing sapa lagi tukang ketemu ingsun lakin li akhduma tetapi ini supaya diladeni ingsun a'aghrisuhu ana ta tandur ingsun izan hale
Afwan. Agrisu ana ta tantu ingsun hu ing ilmu izan halim mulya. Wa ajnihi lan mete ingsun hu ing ilmu zillatan hare rupa ino. Hale rupa kehinaan. Idan ing dalem saknalika fattibaul jahli mongko utawi anut kebodohan qad kana iku nyekti afwan qad kana iku teman-teman ana apa ittibaul jahli aslama iku luweh selamat walau anna ahlal ilmi lamun sak temeni ahli ilmu sono iku nejo afan sono iku sona ya sono iku jaga sono iku jaga sapa ahlul ilmi hu ing ilmu sona moko jaga sapa ahlul ilmi afwan sona moko jaga sapa ilmu hum ing ahlul ilmi kebalikane walau anna ahlil ilma lamun sak temeni ahlul ilmi son iku njaga sapa ahlul ilmi hu ing ilmu sona moko njaga apa ilmu hum ing ahlul ilmi walau azzamu lan lamun ngegongake sapa ahlul ilmi hu ing ilmu fin nufusi ing dalem pira-pira ati al azuma mongko nyekti agung apa ilmu. Ini syair yang diutarakan oleh Qadhi Hasan Al-Jurhani. Beliau mengatakan jika aku belum bisa memenuhi hak ilmu yang telah aku peroleh, yakni ilmu yang masih dipenuhi oleh rasa tamak untuk menggapai keduniaan atau untuk ilmu yang dipenuhi rasa tamak dengan istilah tangga untuk menggapai keduniaan. Maka bukankah lebih baik ketika aku itu menjadi orang yang bodoh? Bukankah lebih baik ketika aku menjadi orang yang bodoh ketika aku tidak bisa memanfaatkan ilmu atau khidmah ilmu kepada orang-orang yang benar-benar membutuhkannya? Dan lebih baik jadi orang bodoh. Ini luwih apik dibanding dadi wong pinter tapi niate kanggo donya. Seakan-akan ibu betul seakan-akan lagi. Jadi selayaknya ilmu itu sesuatu yang mulia. Kita menanam ilmu yang mulia, tetapi kita memanennya menjadi hina karena pikiran keduniaan kita. Barang siapa orang yang mencari ilmu dan menjaga ilmu itu sendiri, yakni menjaga kemuliaan ilmu, maka ilmu akan menjaga kemuliaan orang tersebut. Dan barang siapa mengagungkannya, yakni barang siapa menghormatinya, mengagungkannya, maka ilmu akan memberikan kemuliaan, kebesaran terhadap orang yang mempunyai ilmu. Wal asyir utawi kang kaping 10 ayat akhlaqa iku yento berakhlak. Bizuhdi kelawan topo. Au bizuhdi kelawan sifat zuhud. Fit dunya ing dalam dunya wa taqalluli lan nyiti minha saking sifat zuhud. Minha saking dunya. Biqadril imkani kelawan kadare kongang. Biqadril imkani kelawan kira-kirane kongang. Alladzi yaqadrul imkan la yadurru. Kang ora bahaya niku maujud binafsi kelawan awak dhewe nye. Binafsihi kelawan awak dhewe ne zuhud. Au bi'iyalihi. Nah,
Binafsi kelawan awak dhewe man. Man alladzi yash'uru bizuhdi atau maniz zahid au az-zahid temriki orangnya. Au biyali utawa keluargane alim alal wajhil mu'tadili ing atase wajah sedengan. Minal qanaati saking sifat nerimo dados yang nomor 10 dari bab etika guru atau dari ini belum ke bab guru nggih. Bab guru. Apa yang berkenaan dengan guru? Apa sih ini? Atau akhlak guru atau akhlak pencari ilmu. Yang nomor 10 adalah selalu mempunyai sifat zuhud tentang keduniaan dan tidak cinta kepada dunia atau menyedikitkan kecintaan kepada dunia. Sebatas tidak membahayakan dirinya sendiri dan tidak juga membahayakan keluarganya. Ini sedang-sedang, ya ini hanya sekadar qanaah. Dicontohkan oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu, beliau itu qanaah sampai wakila nak turune guru kula Mbah Kiai Sya'roni Ahmadi. Niku ngendikan Abu Bakar niku nak sedekah kuwabeh diparingno. Iku cara konae Abu Bakar. Nak Umar nak sedekah setengah. Semua yang dipunya. Tapi maksudipun kadar kepemilikan yang dimiliki oleh Abu Bakar dan Utsman itu jelas beda jauh. Utsman maksudnya kalau nggih. Utsman kan terkenal sahabat yang paling sugih. Nah Abu Bakar mboten patoso. Nah, tapi Abu Bakar niku diparingno semua. Kalau Utsman hanya sebagian. Tapi tetap secara total banyak Utsman. Nah, tetapi secara kepemilikan prosentasenya nggih kathah Abu Bakar. Ora seneng karo donya kabeh ditasarruf lidinillah. Wa qalu darajatil alimi. Jadi terus nomor 10 gadas kagungan sifat zuhud mboten remen donya. Wa qalu darajatil alimi. Utawi luwih sithike derajat alim. Ayastagdira iku yen to milang-milang kotor ataluqa ing gumantung bidunya kelawan donya. Li annahu krana sak temene alim, a'lamu iku luwih ngerti bi khissatiha kelawan asore donya, wa fitnata lan fitnahe donya, wa sur'ati zawaliha lan cepete ilangi donya. Wa kathrati ta'abiha lan akae payahe dunya. Selain zuhud, yakni yang dimaksud dengan zuhud sami mawon dalam lingkupnya zuhud, yakni seorang alim itu harus sedikit ketergantungan dengan keduniaan. Karena semakin alim harus semakin merasakan lazzatul ilmi au lazzatu ma yata'allaqu bil ilmi, semua yang berkaitan dengan ilmu atau samratul ilmi, buahnya ilmu, hingga dunia niku dirasakno sithik sangat. Ngantos saking rasakno nikmate ilmu. Lah seyukyanya seorang alim, seorang yang mempunyai ilmu itu bisa merasakan atau mengetahui kotornya dunia, fitnahnya dunia, cepat hilangnya dunia, dan kepayahan yang ditimbulkan dari keduniaan. Niku seorang yang alim niku kudune nggih zuhud. Yani zuhud niku mboten ngrasakno nikmate donya. Mboten tidak bermakna tidak mempunyai harta dunia niku mboten, tapi tidak merasakan nikmatnya dunia. Anda pun merasakan qalil jiddan, gede sangat. Fa huwa ahqqu bi adamil tifati. Fa huwa ahqqu mongko utawi alim, ahqqu iku luwih hak, ahqqu iku luwih berhak bi adamil tifati kelawan ora anane noleh ilaiha marang donya.
Wal istigholi lan gumantung bihumumiha kelawan prihatine dunya. Warwiyalan den riwayatake anu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam azza apa mulya man sapa wong kon akang duweni sifat qanaah kon akang qanaah sapa man wa dzalalan ina man sapa wong tom akang tomak sapa man. Hadis yang diceritakan yang diriwayatkan oleh Nabi Muhammadin, hadis yang diutarakan oleh Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, az-zaman qana'a wa dzalla man tama'a. Mulia bagi orang yang qanaah, hina bagi orang yang tomak. Mulia bagi orang yang cukup dalam keduniaannya dan menjadi hina dina ketika ia selalu menginginkan harta keduniaan. Wa an Syafi'i radhiyallahu anhu law awsalamun wasiat sapa wong kang wasiat. Law awsalamun wasiat sapa wong ngoten mawon. Li'aqalin nasi maring luwih berakale manusa. Li'aqalin nasi maring luwih berakale manusa utawa maring wong kang luwih berakal, maring wong kang paling pinter, ngoten nggih angsal. Surifa mongko diarahake. Surifa mongko den arahake ila zuhadi maring ahli zuhud. Syafi'i mengatakan jika kamu berwasiat kepada orang-orang yang bisa berpikir atau orang-orang yang berilmu, maka arahkan ke arah zuhud. Falaita syi'ri falaita syi'ri menawa awak ingsun iku disumpah. Falaita syi'ri menawa awak ingsun iku disumpah ingsun. Man utawi sapa? Hakku minal ulama'i, hakku iku luwih berhak minal ulama'i saking ulama. Biziyadatil akli kelawan tambahi akal wa kamalihi lan sempurnane akal. Lagi ditambahi lagi dari perkataannya Imam Syafi'i adalah orang yang paling berhak mempunyai akal pikiran, orang yang paling berhak mempunyai kecerdasan dan kesempurnaan akhlak dan apa yang dipelajari dari ilmu dan akhlak, karena ilmu niku amal niku berkaitan dengan akhlak. Lah, yang berilmu itu berarti kan alim. Dan orang yang diberi ilmu, diberi kecerdasan ilmu adalah seorang ulama. Jadi man ahaqqu minal ulama'i bi ziyadatil akli wa kamalihi, orang yang berhak mempunyai ilmu, orang yang berhak mempunyai kecerdasan adalah yang tak lain adalah seorang ulama. Wa qala Yahya bin Mu'adz, wa qala lan ngucap Yahya bin Mu'adz sapa Yahya bin Mu'adz. Laukanat lamun ana dunya apa dunya tibron iku mas murni. Yafni mongko rusak apa tibron. Wal akhiratu lan akhirah, wal akhiratu utawi akhirah khazafan iku kreweng. Kreweng niku niki lho napa jenenge? Kenteng, pecahan kenteng. Khazafan iku kreweng. Ya beko mongko langgeng apa khazaf. Lakana mongko nyekti ana apa adunya tibron yafni wal akhiratu khazafan yabqa. Yahya bin Mu'adz berkata, dunia itu bagaikan emas murni, akhirat itu bagaikan pecahan genteng. Maksudnya apa? Kalau emas itu cepat dipakainya. Ya ini bisa jadi banyak disukai manusia hingga cepat hilang, direbut karo wong-wong. Atau sering ditasarufkan. Tapi kalau kreweng, badannya ya gitu-gitu mawon, tapi tetap.
Lah kana moko nyekti ana apa tibron ad-dunya tibron yafni wal akhiratu khuzafan yabqa yang bagi iku sayuk jolil akili kedhe wong kang duweni akal itharul khuzafi apa melehake khuzaf apa melehake kreweng al baqi kang tetep ala tibri ing atase mas murni alfani kang bisa rusak fa kaifa mongko kaya apa wa dunya hale utawi donya khazafun iku kreweng fanin kang rusak wal akhiratu lan akhirat tibrun iku mas murni bagian kang kekal. Jika orang-orang tahu, orang-orang itu menganggap dunia itu tibron dan akhirat itu khozaf. Dunia itu emas murni yang berkilau-kilau dan akhirat itu bagaikan kereweng yang tidak dipandang. Andaikan orang-orang tahu, aslinya itu kebalikannya. Dunia itu justru adalah khozaf. Dunia itu aslinya kereweng. Lah tapi akhirat adalah emas murni yang kekal. Andaikan orang tahu, maka orang-orang akan memperebutkannya. Wahaki kuliman wahakikun lan sak pantese liman iku keduwe wong alima kang weruh sapa man annal mala ing sak temene wong annal mala ing sak temene bondo matrukun iku ditinggal liwarisin keduwe waris liwarisin keduwe ahli waris wa musabun lan dikenani bihadisin kelawan perkara kang anyar teko ayyakuna utawi yen ta ana zuhdu apa zuhti man fiha ing dalem dunya aqwa min ruhbatihi aqwa iku luwih kuat min ruhbatihi saking demene man wa tarkulan ninggal man aktsaru iku luwih akeh min tulabi saking goleke man. Jadi seharusnya atau kenyataannya di dunia ini itu yang diwariskan kepada ahli waris itu perkara dunia. Yang mana perkara dunia ketika diwariskan atau harta ketika diwariskan atau warisan yang berupa harta itu justru yang menimbulkan permasalahan. Bila mana yang diwariskan itu adalah sebuah ilmu, apakah ada permasalahan? Bila mana yang diwariskan itu adalah cerita akhlaknya seorang kiai, seorang alim, apakah ada permasalahan? Akhlak yakni, akhlak bagus maksudnya. Apakah ada permasalahan? Tapi yang diwariskan ada sebuah ilmu, maka itu banyak permasalahannya. Allahu a'lam. Wal hadi asyara utawi kang kaping 11. Ayat taba'ada iku yen to ngedohi sapa alim andani ilmu kasibi saking asore pengupa jiwa. Waradhilatia lan inone pengupa jiwa. Waradhilatia lan inone makasib. Taban saking arah watak. Jadi yang nomor 7 adalah yang nomor 11 dari etika seorang yang mempunyai ilmu menjauhkan diri dari pekerjaan yang menjadikan hina secara watak manusia atau secara adatnya manusia, secara watak manusia. Nah, seorang yang berilmu itu gak pantas nak kerja rada ino secara watak manusia, bukan secara adat nggih. Ini secara watak, bukan secara adat. Nah, kalau watak bisa menjadi adat, tapi adat bukan belum tentu sebagian daripada wataknya manusia. Wa an makruhiha lan saking kang den sengiti makasib adatan coro adat wa syar'an lan coro syara' kal hijamati kaya tukang hijamah kaya tukang cantuk wa dibaghoti lan tukang nyamak kulit. Tak tambah tukang walaupun arti aslinya kal hijamati kaya hijamah kaya nyantuk wa dibaghoti lan nyamak kula tambah tukang kaya-kaya niki dados fa'il.
Tapi maksud dari siyakul kalamin ini nggih usaha berarti kan fa'ilipun kan. Kal hijamati kaya tukang cantuk, wadibagoti lan tukang nyamak kulit, wasorfi lan tukang ejol duit, wasiyagoti lan tukang emas, tukang sepuh emas, wanahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono mau. Jadi menghindari dari usaha-usaha yang dianggap hina secara watak manusia. Baik itu secara adat atau secara syarak. Tapi kembali ke wataknya manusia, yakni sebagaimana tukang cantuk, tukangnya betul dicantuk tukang cantuk. Penyamak kulit, jadi tukang samak kulit. Penukar uang, tempat penukaran uang. Orangnya yang siap ditukari uang, jadi money chargingnya. Jadi money charger ya, jadi falase. Jadi falasnya bukan orang yang menukarkan, tapi orang yang uangnya ditukar. Nah, ini kalau tempat penukaran uang. Yang kerjanya duit dolar dijual ke, pokoknya sing jadi bandare lah niku. Maksudnya bahasa Indonesia ini napa niku. Wasyagoti tukang golek emas atau tukang sepuh emas dan sebagainya. Dan pekerjaan-pekerjaan yang lain yang dianggap hina secara watak manusia walaupun tidak berdosa. Seorang yang berilmu itu berarti kerjanya rada sae. Lah kadar sae itu berdasarkan adat dan syarak. Tanpa mendiskreditkan, mengkerdilkan sebuah pekerjaan, tetapi seorang yang berilmu itu harus bisa membawa diri. Semisal orang yang berilmu, kiai, ngalim, merapati iso nggawa awake, lah banjur dekne kerja sepuntene tanpa mengertikan sebuah pekerjaan. Lah kerja jarak sebagai tukang atau sebagai kuli semisal. Walaupun kuli ini bukan sesuatu yang hina. Tapi kan dengan dia mempunyai ilmu, ia bisa memanfaatkan ilmunya atau bisa bekerja lebih baik lagi. Nah, utamanya benar-benar zuhud. Kadang-kadang dengan alasan ini kerja ini kan tidak hina. Pekerjaan ini tidak hina. Nah, tapi ini gitu. Iki kan benar-benar talabul ma'isyah atau talabul dunia. Iki bisa jadi talabul dunia atau talabul ma'isyah. Tapi mboten ngrasakno ladzatu zuhdi, ora zuhud. Lah nek sing wong duwe ilmu, kerja sak cukupe, ngibadah sak akeh. Ayane golek ilmu sak akeh. Ngoten. Mantawon kanggo santri Quran nggih, ngaji Quran sak lanyahe. Apa ngaji Quran sak matine? Ngaji Quran sak matine, golek donya sak cukupe kan ngoten. Lah sak matine nek mboten lanyah pripun? Ya sak matine. Gak jarak lanyah ya sak matine. Ngaji Quran deres Quran mawon sak matine. Ora lanyah ya lanyah ora lanyah niku urusane sing gawe urip. Ngoten. Sing penting ngaji mawon. Makanya ten Pondok Al Ihsan niku dipun biasaaken program 1 hari 3 juz. Walaupun nggih nek wayah kados mekaten apa maneh sedoten griya niku kadang-kadang nggih rada ngoten. Ngoten niku mungkin-mungkin nggih 5 juz lah Ramadan. Wa tsani asyara utawi kang kaping 12 ayat dan iba iku yen to ngedohi sapa alim. Mawadi'at tuhami. Ing pira-pira panggonan penyono Allah. Wa in baudat lan lamun atuh. Jadi yang nomor 12 adalah iya.
Iya. Iya. Wah. Go. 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 Nih. Go. Nih, sepunten halo. Kagem sing via online sebetulnya ada kesalahan teknis. Nawi saged dipun pejai video nipun kalih suara nipun. Terus mboten ketinggal ten sanes ten medsos. Fala yaf'alu mongko orang nglakoni sapa alim syai'an ing suwiji-wiji. Ya tadammanu kamengku apa syai' naqsa muru'atin ing kurangi muru'ah. Wa yustangkaru lan diingkari apa syai' zahiran ing dalam cara zahir. Jadi dengan mendatangi tempat-tempat yang dianggap hina tersebut itu bisa mengurangi kadar kewibawaan seorang alim. Maka seyogianya sebagai seorang yang alim itu menghindari dari tempat-tempat maksiat. Jadi tidak banyak-banyak mendatangi tempat maksiat. Atau emang sengaja menjauh, maaf. Bukan tidak banyak-banyak, tapi emang sengaja menjauh. Mantan. Pastuma. Wa in kana jaizan lamun ana apa jaizan iku oleh batinan ing dalam cara batin. Walaupun diperbolehkan secara batiniahnya. Semisal berdakwah di lokalisasi. Oleh itu boleh, secara batiniah boleh. Tapi dengan itu kan bisa merendahkan harga dirinya seorang alim. Diperbolehkan secara batiniahnya, secara zahiriahnya itu tetap menimbulkan fitnah atau omongan orang lain. Fa innahu mongko sak temene alim yuradu iku dimentokake. Afwan. Yuk ya aridu. Arido ya radu iku mentokake sapa alim nafsu ing awak dhewe ne alim. Lituhmati marang penyono Allah wa irdahu lan kawirangane alim dil waqiati marang dirasani wayuki unnasi wayuki ulani bagi sapa alim annasa wayuki annasa afwan wayuki ulani bagi sapa alim annasa ing manusa fi dzununi ing dalem pira-pira nyono al makruhati kang den sengiti wa ta'zimi lan dosaning wa ta'zimil waqi'ati lan dosaning rasani walaupun diniatkan datang ke lokalisasi dengan niat dakwah dan menutup mata hatinya dari maksiat ya delok wong wedok-wedok sing pakene gak genah tapi mata tak sedikit pun merasakan nafsu atau hatinya selalu melafalkan istighfar misal. Tapi ini secara batinnya kan olah itu. Gagal urusan hati kan nggih urusane pribadine kalih urusan pribadine kalih Gusti Allah. Menten. Dados sebenarnya mboten napa-napa, tapi secara bermasyarakat niku masalah. Karena apa? Bisa memancing fitnah dan memancing omongan manusia. Menjadikan orang lain berdosa, kita juga ikut berdosa. Kita bisa ikut berdosa walaupun kita diam. Karena membuat orang lain ngerasani kita. Dadene wong ngerasani kita. Yo apik dakwah di lokalisasi. Akan tetapi kan hasilnya dari itu wong ngerasani lho imane urung pira dakwah.
Padahal sholat yo ora tau jamaah. Yang penting mesti sholat yo ora tau jamaah ning masjid. Tapi kok gayane sosok ngalim-ngalim wani dakwah ning lokalisasi. Men dadi omongan semisal. Niku hanya permisalan mawon. Fa ini tafaqqa mongko lamun ketetapan. Syai'un apa suwiji-wiji min dzalika saking mengkono-mengkono syai'. Lihajatin karena butuh. Au nahwiya utawa sepadane butuh. Utawa sepadane hajah. Akhbaro mongko awe khobar sapa alim man ing wong. Syahada kang ningali sapa man hu ing alim bihukmihi kelawan hukume syai'. Wa bi udhrihi kelawan udhure syai'. Kelawan udhure alim. Wa maksudilan karpe alim kaila ya'samu. Kaila ya'sama. Kaila ya'sama supaya dosane man bisa babihi kelawan sebabe alim au yanfira utawa mlayune man anhu saking alim fala yantafu mongko ora ngalap manfaat sapa man bi ilmihi kelawan ilmune alim wal yastafida lan supaya ngalap faedah al jahilu sapa wong bodoh bi kelawan alim. Andai pun sangat terpaksa dibutuhkan untuk berdakwah di lokalisasi. Ini hanya permisalan mawon nggih. Tanpa saya nyebut sinten-sinten. Semisalkan dibutuhkan untuk dakwah di lokalisasi, guru-guru gak ono sing gelem dakwah ning lokalisasi. Andai pun sangat dibutuhkan, maka tetap ditambahkan kewajiban satu lagi, diwajibkan baginya untuk memberitahu kepada kritikus-kritikusnya. Wong sing seneng ngrasih kudu diaweh ngerti. Aku niatku dakwah niku seperti ini. Kemudian seperti ini. Harus niatnya dikasih tahu, hukumnya dikasih tahu, benar-benar dikasih tahu secara totalitas. Agar supaya nopo? Biar orang sing ngrasani niku ora dadi dosa. Gogro ngrasani niku wau. Atau andai pun sebenarnya dia adalah pengikutnya atau santrinya, ia masih tetap bisa mengambil manfaat keilmuan daripadanya. Walada qala Nabi sallallahu alaihi wasallam li rajulaini marang wong lanang loro ra'ya kang ningali sapa rajulen hu ing jeung Nabi ya tahaddatsa hale ngendika sapa jeung Nabi ma Sofiyah sertane Sayyidah Sofiyah summa ajaza mongko nuli nglewati sapa rajulen ala rislikihima ala rislikuma ing atase alon-alon sira loro. Innaha sak temene Sofiyah. Sofiyatun iku Sofiyah bintu Huyai. Iku Sofiyah binti Huyai. Summa qala mongko nuli ngendika sapa jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna syaitana sak temene syaiton jaro iku lumaku apa syaiton. Min ibni Adama saking pira-pira anak Adam majra ing dalem nggon majra dami ing dalem nggon mlakune geteh fakhiftu mongko wedi ingsun ayak difa ing yen to nibake apa syaiton fi qulubikuma ing dalem pira-pira manah rajulen syai'an ing suwiji-wiji fatahlika mongko rusak karone fatahlika mongko rusak sira loro rajulen wa tsalits asyaru tawi kang kaping 13 ayu hafidha iku yen to njaga ayu hafidha iku yen to ngeker alal qiyami ing atase ngadeg bisya'iril islami ing atase alal qiyami ing atase jumeteng bisya'iril islami kelawan pira-pira syiar Islam wa dhawahiril ahkami lan pira-pira jelase hukum kaiko mati sholati kaya jumenengi sholat fi masajidil jamaati ing dalam pira-pira masjid wa ifsya'is salami lan nebar salam lil khawasi marang wong kang khusus wal awami lan wong umum wal amri lan perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan wan nahyi anil mungkari lan nahi mungkar
Ma'asobri sertane sobar alal adza ing atase loro. Alal adza ing atase loro. Yang nomor 13 adalah selalu menjaga untuk berdakwah Islam. Yakni dakwah secara qauliyah dan dakwah secara fi'liyah. Nah, secara fi'liyah itu kaya sering-sering jamaah salat ing masjid. Fi'liyah itu kaya semisal ifsa'us salam, ngucap salam marang orang terhormat, orang yang kita anggap khusus dan orang umum. Amar ma'ruf nahi mungkar dengan sabar walaupun kita disakiti. Sodian hale nyegah bil haqi kelawan bener indal kubarai ing dalam pira-pira wong gede, ing dalam pira-pira wong terpandang, ing dalam pira-pira pejabat. Badilan hale masrahake nafsu ing awak dhewe ini alim lillahi taala marang Allah taala. La yakhafu kang ora wedi sapa alim fi ing dalam kubara. Lau matala imin ing cacate wong kang nacati. Walaupun tetap juga selain dakwah seperti tadi juga dakwah atau menahan pejabat dari melakukan tindakan kekejian kejahatan. Dan ia tidak takut apapun yang yakni selalu kritik terhadap pejabat ketika melakukan kesalahan. Tapi kritik kan ada protokol, ada cara nih. Kalau kritiknya langsung dengan cara sadis, ya nggak bakal didengar. Tapi kritik dengan cara diplomatis, maka akan didengar. Zikron hale iling qaulahu ta'ala ing dawi Allah ta'ala wasbir lan sabar sira. Alama ing atase perkara wasbir alama asabak inna dzalika min azmil umur. Wasbir lan sabar sira alama ing atase perkara asabak kang ngenani apa maka ing sira inna dzalika sak temene mengkono sabar min azmil umuri iku saking kokohe pira-pira perkara. Jadi tetap sabar dalam berdakwah walaupun banyak yang menyakiti. Wa malan barang kana kang ono apa mah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ghairuhu lan liyane jeung nabi minal anbiya'i bayane sange pira-pira nabi alaihi iku ing atase ma minas sabri bayane saking sifat sabar alal ada saking gawe saking digawe loro utawa saking peloro. Piye sih bahasane niku? Saking digawe loro, saking disakiti. Ini terdapat cerita yang telah diutarakan oleh Nabi, banyak cerita tentang kesabaran dalam berdakwah, yakni cerita Nabi Muhammad dan para nabi dan para salafus saleh dan para sahabat dan yang lain. Wa malan ana kanu ana apa anbiya yatahammaluna iku nanggung sapa anbiya hu ing ma fillahi taala ing dalem Allah taala min ingkari atsbaihim saking ingkare pira-pira pengikuti anbiya alaihim ing atase anbiya mithlu qasasi adama ma'abanihi mithlu qasasi adama sepadane cerita Nabi Adam ma'abanihi sertane anak-anake Nabi Adam wasyitha ana sing maca wasyitha ana sing maca wasyaitha syith Nabi Syith putra Nabi Adam satu-satunya wakila itu kok niki nek kula salah mangke saged dipun koreksi. Wakila satu-satunya putra Nabi Adam yang bisa menurunkan keturunan. Wasyitha lan Nabi Syith makomi sertane kaum Nabi Syith. Wa Nuhin lan Nabi Nuh wa Hudin lan Nabi Hud wa Shalih Nabi Shalih makomi sertane kaum Nabi Nuh lan Shalih. Wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim ma Namrud sertane raja Namrud. Wa Abihilan Bapak Ibrahim. Mesti Bapak Ibrahim secara cerita. Karena secara Al-Quran kan wa idz qala Ibrahimu li abihi azar. Walaupun banyak yang memuskilkan, mengiskalkan apakah Azar itu beneran bapak kandungnya daripada Nabi Ibrahim ataukah bukan bapak kandung. Nah, itu banyak cerita. Ada yang mengatakan itu bukan bapak kandung. Wa Ya'qub
Wa Yaqubalan Nabi Yakub. Namun cerita tentang bapak kandung dan bukan bapak kandungnya Nabi Ibrahim tidak bisa saya bahas saat ini. Atau yang pun nate mireng ya alhamdulillah. Wa Yaqubalan Nabi Yakub ma banihi sertane pira-pira anake Nabi Yakub. Nah, Nabi Yakub kan garwa kalih. Iku ana sing garwa sing napa jenenge menungkan keturunan putra-putra sing agak napa hasud kalih Nabi Yusuf. Nah, Nabi Yusuf niku dulure namung setunggal nami Benyamin. Makanya ma'abani putra Nabi Yakub niku kata. Dan pinten 11 pinten niku kirang langkung. Wa Yusufa lan Nabi Yusuf ma ikhwatihi sertane pira-pira dulure Nabi Yusuf. Wa Ayyub lan Nabi Ayub wa ma lan perkara ubtuliya dicoba sapa Nabi Ayub bi kelawan ma wa Musa lan Nabi Musa ma Bani Israil sertane Bani Israil. Ba'dama ing dalam sause perkara naju kang selamat sapa Nabi Musa minal bari saking segara wa Isa lan Nabi Isa ma ashabil maidah sertane ashabul maidah. Ashabul maidah itu orang-orang yang waktu itu kelaparan dan meminta Nabi Isa untuk diturunkan makanan langsung dari langit. Doanya Nabi Isa langsung diijabahi menunjukkan makanan langsung dari langit. Wa Muhammadillah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaumhi sertane kaum Nabi Muhammad summa ma sahabi sertane mongko nulis sertane pira-pira sahabat jeung Nabi fi yaumil Hudaybiyah ing dalam dina perjanjian Hudaybiyah. Perjanjian Hudaybiyah niku ketika Nabi Muhammad ajeng haji banjur beliau tidak bisa memasuki kota Makkah. Dan dikirimkan napa jenenge utusan untuk masuk kota Makkah. Tapi utusan itu tidak buru-buru balik. Nah, ada kekhawatiran dari kaum muslimin, kemudian ada perjanjian Hudaybiyah. Kemudian balik kan ada kekhawatiran. Kemudian mengirim lagi. Ternyata belum sampai dikirim dia sudah balik. Kemudian ada perjanjian yang mana perjanjian antara kufara wal muslimin atau kafirin wal muslimin. Dan itu menjadikan ada perjanjian yang namanya perjanjian Hudaybiyah atau istilahnya apa ini gencatan senjata. Tapi yang mana keuntungan aslinya secara logika nih keuntungan ada di pihak kafirin atau musyrikin. Akan tetapi hasilnya keuntungan ada di pihak muslimin. Dan adapun isi daripada perjanjian Hudaybiyah saged dipun padosi. Wa yaumil kismati lan ing dalem dina pembagian jarahan perang. Hatta qala sehingga ngendika sapa jeneng Nabi rahimah muga-muga melasi Allah sapa Allah akhi Musa ing dulur ingsun Musa rupane Nabi Musa laqad udhiya nyekti teman-teman dilarakake sapa Nabi Musa biaksarin kelawan luweh akeh min hadza saking iki loro fase baru mongko sabar sumama mongko nuli perkara jaro kang lumaku apa ma li Abi Bakrin marang Abu Bakar radhiyallahu anhu ba'da wafatin Nabi ing dalam sause wafatin jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam mas sahabati khassatan mas sahabati sertane sahabat khassatan hal khusus summa ma ahli riddati mengko nulis sertane wong kang murtad summa mengko nulis perkara jaro kang lumaku apa ma li sahabati marang sahabat radhiyallahu muga ngridoni Allah sapa Allah andu saking pira-pira sahabat min muqasatin saking oleh ngerasi ajlafin nasi pira min muqasati ajlafin nasi bener ngoten min muqasati ajlafin nasi saking oleh ngerasi pira-pira kasare manusa ala kasrati ikhtilafil maqasidi ing atase akeh bedane pira-pira maksud.
Yani muqasati ajla fin nasi ala kathrati ikhtilafil maqasid, yani perbedaan ijtihad para sahabat yang mengakibatkan kekerasan noda hitam sejarah pada waktu itu atau perang antar sahabat. Summa tabi'ina mangko nuli tabi'in wa tabi'ihim lan wong kang anut tabi'in ila yaumina maring dina iki, ila yaumina maring dina kita. Hadza ila yaumina hadza maring dina kita, hadza iki dina falau mangko keduwe alim fihim iku tetep falau mangko iku keduwe alim fihim ing dalam anbiya us-sahabah wal akhir. Fihim ing dalam ana anbiya, ana sahabat, ana tabi'in, ana ulama yaumina hadza. Uswatun utawi dadi contoh hasanatun kang bagus. Jadi banyak cerita yang telah diutarakan oleh Syekhul Musannaf tentang kesabaran dalam bersyiar Islam. Yakni cerita Nabi Muhammad, cerita Nabi Adam kepada anak-anaknya, Nabi Syith kepada anak-anaknya atau kepada kaumnya, Nabi Nuh soleh kepada kaumnya, Nabi Ibrahim kepada lawannya, yakni Raja Namrud dan kaumnya, jadi disebut kaumnya, dan bapaknya wakilah bapaknya adalah Azar. Kemudian Nabi Yakub kepada anak-anaknya, bagaimana cara dakwahnya Nabi Yakub hingga matanya itu sampai tidak bisa melihat. Saking sabarin Nabi Yakub marang putra-putrane. Nabi Yusuf terhadap saudaranya, walaupun didolimi masih tetap memaafkannya. Nabi Ayub kepada wabah yang mengenai dirinya, yakni penyakit napa niku. Nabi Musa terhadap Bani Israel. Nabi Isa terhadap kaumnya sing napa jenenge kaum Bani Israel yang suka napa kritis jaluan kakean takon. Nah, ini minta makanan langsung dari langit. Nabi Muhammad terhadap kaumnya, para sahabat pada cerita perjanjian Hudaybiyah pada waktu pembagian jarahan atau pembagian hasil jarahan perang, dan banyak cerita-cerita tentang kesabaran yang telah dicontohkan sebagai contoh dalam berdakwah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Jazallahu Muhammadan sallallahu ta'ala alaihi wasallam wa ala subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Sepuntene aku kados dilambat dadi fokus. Dilajengaken maulaya sholli ya sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu bi kulli haulin minal aqwali muqtahim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.